Ndara Antasena. Ndara Antasena? Iya, Petruk. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura. Didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngerincung sikilmu. Ngandel ora. Baladewa iki arep ora atune seneng ngapus-apus ya kae. Hooh. Mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nah anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antaja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah iki cah apik iki arep rada gendro ning apik iki. Heeh. Nek tak omongane, Truk. Ya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine Ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon bapak merga bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh, kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Terus Geger. geger piye? Padu Antaraning kula kalih Prabu Baladewa. lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Welo canggleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Darawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Darawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku ora impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol. Odol cengkulmu melacot. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Mboten? Ya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanur maling jalanan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong. Wes pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan ki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi to? Alae kok diuwak-uwak ora dek dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngelih. Oh, caedan ora. Nah, Semar dunake ngoten niku. Ah kula nesu bapak kula niku sing kula ajeni. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-unekke bapak sampean. Antasena kuwi anake Werkudara. Werkudara kae wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kae nang kamar mandi piye jajalan? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ki ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Wah, untung kowe tak ajar. Untung ada saya. Heeh. Nek ora ngono, mesti kowe tak polo mergo aku mestu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyekel terus piye? Lah kae kakangmu kae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar?
Ya, Tru? Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene bae. Tak bilani, ning aku mbelani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Ora aja kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane? Aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge gleleng kok ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nah mbiyen saiki wis ora, kok saiki mung sok ngutil. Oh padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mun Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng mantan kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Kowe soalé wonge gleleng ku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Pun Den, kowe mlebu iki. Kok tak gleleng, yo. Walah, Tru, mbok yo. Aku ya, Tru. Lah, Ndarantasena karepe arep nggon aku kok. Kok kowe kok aku Tru. Moh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki kula mawon, Tru. Moh. Awak kula anget. Yo men awak. Penak teng awak kula. Moh, aku tak ning awake Petro. Tru, nun ngambet ambegan. Petro sing ngambet ambegan udu kowe. Walah, Danu. Kowe banci ndek banci ladan. Ora arep irane apa-apa aku ora manut. Pokoke aku arep mlebu ning awake Petro. Ngambet ambegan, Tru. Nggih. Titi prani mangan anong tari cotha. Mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing samudra hanglo. Kok ya iso maslep ngono ya, Tru? Ah ya Ndarantasena iki piye ampuh kok, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon. Tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, dem gleleng tenan iki ta. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding dang. Modaro. Ora iri to, ora Ora apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem. Kaya go goreng ya entek. Iya, unek-unekke Ndarantasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben wae. Kula tak njajal ambles bumi nggih, Den. Yo, ambles bumi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelikar. Hop. Halo. Ding. Ah, pujek-pujekke jegluk sapi tang ndasmu. Wih, ra elek ta pujan-pujan Ya men. jedul. Ya. Ah, nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Ki lho, gong. Wah, jan. Waduh. Wah, Sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. tolong difotoke, Tru. Fotoke dengkulmu. Wah, medun. Iya. Apa kuwi? Aku men tiru-tiru kowe. Wah, anggere Ndarantasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge Banci Ladan. Petro. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Wong kok juru mujek-mujek elak. Elek kok elak. Mujek-mujek elek. Pripun, Den? Petro, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe.
Drekata Tyan Gatotkaca tinon mapak Karka Suta tekapira Kresna Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang Ndara Gatotkaca iya kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka Pedro nun ya takoni kowe jujur nggih kowe wani karo Sewa Mandura iya mergane sing wani dudu kula ning Bagong adimu kenapa kowe ora ngandani Bagong niku dikandani wis angel mula aku diutus dening Kanjeng Sewa Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bangga bakal rampungi yen kowe ora manut aja kelakon dosa aku mentolo karo kowe ing Caca muntap lirik netap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir malang kerik loro kabeh ben kaya teko sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa Petruk ora luput ora kleru merga sampeyan nuruti karo kekarepaning Sri Prabu Mandura mboten napa-napa ajeng nenjak napa sampeyan tak turuti sagedhik sampeyan wani karo kaca sing tak wedeni apamu ora minggat aja takut tak potol ndasmu wah iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun Ndara Nuwun sewu, Den. Kula mboten ajeng ngantem sirah. Monggo. Apapun dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat kowe. Ayo Sambato. Ajeng dinambahke Ndara. Potol sirahmu. Potol wae. Oh, anggap kowe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakangmu Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den. Sambato. Aduh niki mboten kencang-kencang nyekel niki ora kencang-kencang niki. Niki gulune mlintir niki. Ya wen. Tak bablaske tak plintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mang mateni mboten apa-apa. Sambato. Arep aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah. Ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawe Kanjeng Prabu Baladewa.
Mesti aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki ngono. Pindah kene ahli mati ndak Dirubung semut. Wong edan. Iki ngopo iki? Dan genti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok, meneng sang jero metu e. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Genti aku ora petruk terus. Masa aku meng leren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng karo Petruk. Ning janji. Nggih. Ora nggo gaya lho. Mboten. Ora kudu minta elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere mboten saden kula mawon. Petruk, kepluk wartu ndasmu kok. Kowe iki ngopo ya ora? Ora arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten sam. Kowe iki ngapae? Mbok gentinan. Ya. Ya wis ngampet-ampekan. Ning janji tenan lho. Aja nggo tumindak elek. Nek aku mlebu ning awakmu, ora tau tumindak elek ajar dhewe iki. Wanggere iki aku krasa kowe tumindak elek ajar. Agak wis lan jeblok wetenge. Ora bongok-bongok to kok. Wah iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis gak wis? Yo, ampet-ampekan. Wis tak mlebu ning awakmu. Kon merem, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu yo, Gong. Nek aku mlebu ning awakmu, aja nggo dolanan lho. Nek nggo dolanan awas. Ngono wae ya, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah, aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah tasane endi? Ah wis mlebu Ket mau. Ha sing ngomong ki mau? aku. Oh setane. Kok arep pedhot-pedhot napase. Gus, Ngopo? kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku wis omong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet-ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong, iki kok dideterke. Kapok ora kowe. Ku tak antil tenan iki, Gong. Gong iki kok dibleseke sadodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh titenono kowe. Penyakit ora. Diumbulke saka isor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Jias tenan iki. Grimes po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan to. Wanjal maning jajalanan tenan. Udane, Truk. Ra. Oh, kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ora. Mbok medhun, mah. Penak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus terus kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora medhun. Dung jelek. Wah. Lho, ora nggo gleleng to. Ben jajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndara Antarja. Siap. Ajare, Truk. Iya. Wah, tak ngasuh genti aku. Kaya es teh ku ora dombe lho. Ora. Kowe iso rancang es tehku barang dombe.
Ayo, amo Suramanata, Jayamanata imbang yen padha-padha. Iblis lanat pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing ambles bumi ki meng kowe tok apa? Aku saiki glelek. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Weh lah edan. Ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Aku wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Puranyata, goleki Petruk. Hah? Goleki Petruk. Petruk ora ono, Petruk mulih. Kowe aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Wah, lah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jojo. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang Jojo nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak krincung sing tak rangket leboke Pakunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket leboke Pakunjaran. Ora ngerti kadegdayane Bagong apa piye? Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi lah edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kon jedul apa? Jedul. Wah. Mabur apa? Oke. Oh, piye? Kon nimbles apa piye? Rampung dening aku kowe. Ya nek iso medun. Ayo iso munggah kok ora iso medun. Padake ora. Lho, aku nek medun alon-alon kok. Lho, gleleng to, padake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembari nyembur. Ambles bumi tak kembari ambles bumi. Mabur tak kembari mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Ora usah mecicil kowe. Sawangan legane ngati. Hup. Kok Islam mandi ya? Oke, mbok menawa lemahe lagi atos. Ora masalah. Tontonan iki. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Wah, cilaka iki. Iki mesti Antarsena ngapusi aku iki. Wah, lah nek ora. Oh, ngandel ora. Iso nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya radong. Aku wis apal, kowe iki anggere tak njingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndhet pira? Ndhet pira? Lho. Iki arep ngejak apa ya? Ndhet pira? Aku bapak nang sangon selawe kok. Padha, aku yo ndhet selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edian iki. Aku manut kowe sapa? Aku wis sing tuwa. Yo, aku Ndara Antarja sing tuwa. Padha, aku yo. Wis ra sida wae. Demet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Antasena. Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Panakawan ora. Ning aku mau wis jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane.
Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi inget sak apa aku manut. Ayo Jo, berbicara Jo. Bagiamu Jo. Gong rasa melu-melu mundura. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Nggih. Kok bali, Gong? Arep diajar dhewe aku. Malah ngrekoso aku. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dientekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak mung nggo mut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok nggo mut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut. Sampeyan ngejak piye aku ya wani. Mergo aku mbelani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggo karo ngendikaning Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo Gareng karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabecianing Ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Mengko nek kepekewuh ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni pira-pira sampeyan rasa wangsulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Dewa Narpati Tuwinares Swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi wah manuswaning jajalan surtaning bawuna iblis lanat. Wah, Petruk kentong bolongso ngewawake nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk, Bagong ora bali saka negara Ngamarta, grathel nenggala bodaki bumarang. Prabu Sinuwun Mandura nesu kok. Bengok-bengok. Petruk kantong bolong ora gelem bali nang karang kadempel aja takon dosa grethel nenggala jeblok wetengmu. Terus aku tak maju le, kowe bali. Ngono bapak takon? Bapak takon omong. Nek Petruk ora bali 3 dina tekane seminggu kok nyelameti tekan nyewune. Pesthene nek aku mudhar. Truk ora ngono lho, Truk. Kancaku sapa? Ha isih ana Gareng kok. Gareng iki nek dagelan ra kompak karo aku. Mesti kobong. Wis ora, Gong, aku wis tak niati tenan. Wis rasa dadak tok gondeli, rasa dadak tok piye-piye iki. Minggiro. Tak lakonane le, aku ora wedi karo Sinuwun Mandura. Ming aku njaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golekno gaman. Gaman nggo apa? Gaman nggo nandingi Prabu Baladewa. Oke, ya. Saentuke kowe tak sileke bakul degane. Ya wis ra. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadiane negara Ngamarta ki aturno Bapak. Aku percaya Bapak iso mene pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ngati-ati. Ayo, amuk iki Petruk kantong bolong legane ati.
jajalan ate iblis lanat. Iki Petro iki. Nggih. Wah, kowe wani karo Prabu Baladewa. Nuwun sewu, mboten kula wantun ing kepepet. Wong niku nek kepepet wis nekat. Monggo nekat niku wis ora ana ukurane. Wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Ketiban Kyai Nenggala, Alugara iki pamunahing satu sekti tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Wis, iku tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Padha ampuhe mati tenang aku, mati sama mati. Kontak ora mati. Kang mitraning asta aning asta. Oh. Yai. Kula nyuwun pangapunten. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten, Yai. Krana Petrus sampun boten sagedipun ndhakaken Koko Prabu boten sagedipun leremaken kanapsanipun wekasan ngantos dados dardah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Mboten dipun mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten dumados ing lelampahan. Krana Petruk menika ugi panakawan Paduka piyambak. Menawi ngantos Kakang Semar Wuni nglalampan menika tumuli murina dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu tuwin para Pandhawa sinten ingkang badhe saged amenggak dhateng Kyai Semar Badranaya. Mila babagan menika kula nuwun sewu Paduka Kanjeng Koko Prabu nggih kedah saged ngrampungi babagan Petruk anggenipun kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang. Nuwun pamunten Yayi. Ngantos keladuk kula mboten saged mepermubal babaling karepson satemah kados mekaten lampahan kedah sinandhang. Menawi ngaten sak menika ngaten kemawon. Kyai Prabu pasrah perkawis menika dhateng Raka Indrawati, kula mboten badhe selak, kula anyagahi. Kesagan Paduka Kanjeng Koko Prabu, namung kemawon kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Supados anambak rengkaning raja. Pusaka kula beta wangsul dhateng Negari Indrawati, mangke menawi Negari Indrawati sampun ketingal padhang. Pusaka tumuli kula kunduraken, tumuli kula badhe ngupadi dhateng Petruk wonten pundi Petruk kantong bolong, Yayi Prabu Ngamarta. Manggat Kurda Surma Pangga, wagut Katinyoma wukyat ira wang-wang. Om menika
menika saestu Koko Prabu. Kula nuwun sewu, menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi titula mekaten kula namung ndederek. Koko Prabu monggo pustaka kula aturi nampi. Nanging menawi mangke negari Ndarawati sampun ketingal padhang, kula aturi ngunduraken pusaka tumuli angupaya wonten pundi denungipun Petruk. Inggih, ngestaken dawuh Koko Prabu. Nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, nendi? Wonten negari Ndarawati. Gosik, lah aku tok tinggal ning Amarta piye? Koko Prabu minangka tanggelan mangke menawi negari Ndarawati sampun ketingal padhang, tumuli kula wangsul dhateng negari Ngamarta nganti Koko Prabu kondur. Oh ngono. Inggih, tenan. Inggih saestu. Ya to yen pancen kaya ngono pun Kakang Mungkari manut. Yayi pusaka tumuli kaparingaken kula nyuwun pamit Koko Prabu. Monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Koko Prabu. Trisang kapirang rinangkul kinempet-kempet dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene barang pun Kakang Prapta negara Ngamarta. Mongko adat lupiya ing wis kelakon mesti entuk panembrama saka kadang-kadang para Pandhawa. Lah kok dadi Kyai Prabu Puntadewa Werkudara Janaka sajake kaya kaget penggalihe weruh Kakang Prapta ning negara Ngamarta. Kok Prabu? Nggih. Wonten menapa? Oh sik aku tak takon, apa ana sing keri? Lho. Ing ketinggal menapa kok Prabu? Kusih to. Lagi wae kelakon Kyai Prabu Ndarawati ki nggawa pustaka Jamus Lima Sada mboyong pusaka Ngamarta. Kinarya tumbal wadaling negara Ndarawati. Lah kok ora nganti tulung kedhaping paningal kok wis bali meneh-meneh Raja Ngamarta iki janjane piye Kresna piye? Kowe aja kaya ngono kuwi bingung marang penggalih pun Kakang. Setyaki wonten dawuh. Candhak saiki. Nggih. Paringipun ketok yen to Ngamarta ana Surya kembar. Tegesipun, wis kowe ora usah dadak melu rembugan. Yai Aji kula nyuwun mapunten, paripaksa kula mboten munjo atur sapa paduka Yai Samyaji. Dara sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Pun Kakang ora ndangu lawan sira Yai Werkudara, ya mung sing tak dangu adhiku Panengah Si Arjuna. Merga Wisnu kuwi binelah dadi loro. Ingkang separo mapanane Andana Tandrawati, ingkang separo momong marang jagating kadang-kadangku Si Arjuna. Mula Janaka karo Kresna kuwi loro-loro ning atunggal, ing ora bakal bisa dipisahake. Kaya godhong suruh lumah kalawan kurepin dinulurse jero panin grigit tunggal rasane. Arjuna wonten dawuh. Mara gage sawangen. Sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu nanging aja nganggo netra lahir, nanging permana jati netra batin. Sawangen. Kresna aku apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang mimbu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dusta pustaka Jamus Kelima Sada. Werkudara Si Adi mireng to?
Dudu caping nata Ndarawati nanging ature adimu Arjuna sing nggawa pustaka Jamaswima Sada kuwi dudu aku Werkudara. Nadyan sing guneman Janaka ngandhake sing boyong pusaka dudu Kresna. Nanging Werkudara ora nate diapusi karo paningalku apa sing tak sawang kuwi sing kasunyatan sing gawa wujude Kresna bali lan orane ya saka kowe dudu saka wong sapa-sapa. Janaka mau guneman piye? Janaka mau guneman piye? Ingkang beta pustaka Jamaswima Sada sanes kula nanging maling ingkang mimbana Ndarawati. Wah, setan las kuwi arepe dhewe. Yen perkarane kaya ngene iki bakal angel diudari. Perkarane kaya ngene iki bakal angel diwenehi pepadang. Mula borong karo Kresna. Bener ucape Werkudara, ilange saka kowe baline ya saka kowe mbok ora weruh. Setyaki wonten dawuh. Mengkari kowe, yo mbok ngunek-unekke aku sisan. Mboten kok Prabu panjenengan niku semban kula. Arjuna wonten maring adhawu. Mula Semar ki aja tok gagapi nganggone panu penggalih lair, nanging nganggo batin ingkang jlimet lan memet merga Semar kuwi samar. Inggih. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi durung karuan yen to atine seneng. Mula ora iso digagapi nganggo nalar lumrah. Inggih. Semar ngerti yen to negara Ngamarta bakal ana mendung kang dadi udan. Ingkang budidaya mayungi aja nganti udan mau tiba, nanging wis kebacut tiba. Arjuna wonten dawuh. Ayo tak kanthi ning Karang Kadempel. Nyuwun pangapura kelawan Semar Badranaya, sak reh dawuh Kyai Semar, kowe karo aku kudu Gestupada. Sawawi Kaka Prabu kula dherekaken. dalu aras abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya matya ratri lumrang kandaning pos pita
kewan putyanira sang Dejawara brengeng lir swaraning madu branta manungsung sarine ngembang om rere sarta palwanuting ranu Marikoten prayitna semuriris semuriris eko balik
Kakang Semar, aku ingkang sowan. Kakang Nayantaka, aku ingkang sowan, Kakang. Kula pun ngerti. Napa to wigatine dene Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel? Mesti mengajeng do ngaturke saking keluputan. Merga kula wis ngerti critane Bagong. Kula wis dicritani kali anak kula Bagong. Petruk kenging Kyai Nenggala ilang dikedhepake. Tesih urip napa pun mati ya durung isa digagapi. Pustaka Jamus Klimasada ical dipun betosi nuwun Ndarawati. Nanging dudu aku ingkang ngasta Kakang. Nggih. Ning dinapak-napakno tok sumbering perkara menika wujude sinuwun Ndarawati. Mula sampeyan tekan mriki niku malah tumrap Semar soroh gawean. Lho, soroh gawean kepiye? Icaling pustaka Jamus Klimasada saka astaning sinuwun Ndarawati dibetosi nuwun Kresna. Petruk kendhang dipun tamani Nenggala dening sinuwun Prabu Baladewa. Niku wis cetha. Mula kula mboten ajeng pripun-pripun. Kahanan niki padhang nggih saking sinuwun Ndarawati. Kahanan Ngamarta ya tetep peteng saka sinuwun Ndarawati. Kula pasrahke kalih sampeyan. Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani kandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latan milang lintang Bima Sekti wila jagat dewa Bathara jagat pangestu ya to Kakang Semar nadyan tak silakana tanpa guna. Yen pancen kabeh pasrahke marang Nata Ndarawati, klihanan aku nyuwun pamit tak goleki pustaka Jamus Klimasada apa dene anakmu Petruk. Nggih. Syukur nek iso ketemu pustaka Jamus Klimasada sing wigati Petruk. Petruk upama isih urip, syukur mangayu bagya. Nek Petruk pun boten nonton utawa wis dadi kuwanda, mang bekta mriki kuwandane kula ruktine sak tataning panembahe Petruk. Arjuna kula wonten paring adhawu. Aja silak marang dawing Kakang Semar. Ayo budal dina iki Yayi. Monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu. Lang-lang ing driya mangungkung. Kaya letik semungah temen aku. Lah sinuwun Ndarawati tak pasrahi pustaka karo goleki Petruk Ndara Janaka ya semono uga. Ndak dikira ora nyambut gawe. Den kula awat-awati Ndara.
Hanggro sesumbar Lindhu bumi kuncing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Pati wonten dawuh nganti tak riwangi budal saka negara ngawu-awu langit pepundhenmu aku Prabu Dewaningrat mong kepengin nyusul karo Bapa Begawan Dewa Kahana nggone nalika semana kepengin nglulusake penjangkaku lenggah dampar negara Ngamarta jarene sago gawe srana supaya aku kelakon lenggah dampar negara Ngamarta lah kok dadi nganti meh tetaunan nggone jengkar saka negara ing ngawu-awu langit durung ana kabar kawusanane persasat kaya kontene Silming Palwa gabus kumambang ing Sula Kresna nek ora tak susul ning tanah Jawa mengko mundhak dura pengendikane wong tuaku Begawan Dewa Kahana Pati iki sini Popo Penemban anak Prabu Dewaningrat lah kok malah sumusul ning tanah Jawa inggih krana sampun boten saged pinambengan malih kekarepanipun ingkang putra pun Dewaningrat anggen kula kepengin ngasta bawat peperintahan negari Ngamarta klakon nggih lho dasaripun menapa Bapak paring dawuh mekaten sawangen ingkang tak gembol iki pustaka Jamus Kelima Sada nggonku nglembut ana ing negara Ngamarta sarana Membanata Ndarawati saiki ning tanganing Begawan Dewa Kahana ngger Dewaningrat wah dalah karepe peremban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Paduka Penemban sampun nglulusaken pamothaipun ingkang putra pun Dewaningrat. Ayo, gandeng sira wis tekan tanah Jawa, sisan gawe Pandhawa dirangket. Pandhawa kelangan pusaka iki bebasan wis ora duwe kekuatan apa-apa. Mateni Pandhawa ngel mijet wae ngranti dibacutke. Monggo Penemban kula dherekaken. Ayo, ketapna para wadyabala kabeh nggih. Kuncing langit kelap-kelap aton lerkin sanging risang mawe kandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking dias baliwur ana satya ngadang tedalan kaya ngawu langit Prabu Dewaningrat dene nganti para wadyabala segelar papan tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok yen kowe takon Janaka negara Ngamarta padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu lho nalare iki panengapan Pandhawa Raden Janaka walah dalah sing edanemu macan keparat yen ngono babar pisan ngibarate kethok wit sing gedhe tak ora tak jujuk deleke tak piprili pange mara cobanan Janaka sam mati dening aku kowe Arjuna.
dadamu. Wah, edan. Napa ing Maduka dawaken menika nyata menapa mboten mremban? Lho, lire kowe matur kaya mengkono. Kula pinanggih kalan panengah Pandhawa. Naminipun Janaka. Nanging nyatanipun koncatan pustaka Jamus Klimasada lha kok tasih digdaya. Sekti kalintang jayaning perang penemban. Lah dalam minggira tantangane Janaka. Tuwa wong tuane dewaning rat aranku Dewa Kahana kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada mestine ngono ora bakal tak ungkuri nanging tak dodol lakonku ora tok balik tak pecah siramu damu dadi kandha kowe pati apa? Koko Prabu kula sampun pinanggih kaliyan ingkang beta pustaka Jamus Klimasada. Lho, sing nyolong to? Inggih kasinggihan. Sapa Janaka? Naminipun Dewa Kahana Pandhita saking negari ngawu-awu langit. Kok ora mbok rebut, ora mbok jaluk, kula sampun budidaya. Bledug mangampak-ampak mau perangmu to? Inggih Koko Prabu. Lah dalah. Lah kok mundur? Kula kawun Koko Prabu. Weh lah ora pati nduga mono kaya ngopo. Pendhita Yot mimang kadanga dewa ora menang karo pendhita tuwa kae. Lajeng kados pundi supados anggenipun saged ngrebat pustaka Jamus Klimasada. Becike golek jago Janaka wonten pundi? Wis ta melu pun Kakang Swawi kula golekaken. Bang mangaruna ati netrane nganggo rapo kene dungane engkong lirwawa sing bine panca pepetoke ayam ana mrak manguwu ing bagakan mangsuli kandha ngajeng kelora petruk kantong bolong. Mau kontale awakku kuning kok saiki dadi jambon. Wis. Duwe penata wayange sing siji masuk ngangin, sing siji waton jukuk wayang. Buta ngendi iki? Kaget ta. Yo ngalah kok nganti tiba ning tengah ngalas kene iki. Piye kowe? Ngrekoso uripku mbelani karo Bapak Semar. Malah kena nenggala ora mati ning kontal adoh banget gelek arep mulih piye anane kaya. Oh. Diparani sing bau reksa. Pedro, lah rak tenan to. Kowe kok neng alas kene.
Aku njaluk getihmu setetes daging setampel. Utar aku. Petro aja nangis. Kowe kok wedi karo aku iki kowe pangling karo aku apa piye? Mboten pangling wong ya ora tau ketemu. Kowe tau tate srawung karo aku. Pirang-pirang abad kepungkur nalika menungsa durung mudhun ana ing jagat. Menungsa urung ana ing jana loka sing ana bangsaning jin. Kowe tau tak kula wenthah kowe lali karo aku, Petro. Mangke riyen to sapa ya pirang-pirang abad sing arep ngeling-eling ya piye? Kowe jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk. Kowe ditekel Semar dituduti awakmu tumuli dipek anak karo Semar. Astagfirullah. Bapak to? Iya. Aduh, Bapak. Udah sampean. Iya, Petruk. Kok sandangane kok apik-apik? Iya, aku saiki dadi dewa. Wee. Dewa? Iya. Welah. Dewa tukang napa? Tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, alah Pak Bon kok ning glene. Ya ning aku dewa. Nggih, waduh. Lah pripun? Aku ngerti kowe sedih. Sedih kula napa nek pancen kula sampean dewa? Kowe kena nenggala kuntal neng kene. Pustaka Jamus Klimasada ilang, ya ora? Nggih. Lambe atimu aku ngerti. Ati kula kepengin pripun? Kowe kepengin nemokke Pustaka Jamus Klimasada. Tumuli bali ning ngarepe bapakmu Semar. Mestine ngoten. Petro, Nun. tengah alas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Terus Kowe nyemplunga sendang aja wujud Petruk, ngene ora wujud Petruk, kowe bakal tak wenehi dalan ketemu karo bapakmu meneh Petruk. Mbok dadi ki wong bagus apa piye? Dadi kok wong tuwek kaya ngono. Dadi wong bagus ngene ana sing kepencut malah masalah. Wis ngene iki wae Rama. Ya, kowe nganggo jeneng sak karepmu. Aja lunga-lunga saka kene dhewe neh ana ratu teka. Sinten? Kowe apal karo ratu mau. Tulungono Petruk tak nehi kekuatanku kowe bisa digdaya Panakawan. Ngaturaken panuwun Kanjeng Rama. Wah. Minggiro. Nggih. Ora usah sok nronjor sikile pingsange kok. Dhisik. Iki si Danar mampir warung ora? Lho, mampir warung apa wong golek jago kok mampir warung? Weh lah, niki wis wilangan 1+1 sama dengan kalih alias ngelih. Ngelih sakaremu mudhar sakaremu. Wes juragan kok kaya ngene. Ndi sing arep dinut? Panakawan menengo aku tak ndangu karo wong sing ning tengah alas iki. Koko Prabu. Pados jago kok wonten tengahing wana kok sik to. Iki sapa iki? Ana wujuding piyai sepuh ngadeg ning tengah alas dhewe. Kowe sapa? Menawi panjenengan ndangu kaliyan kula. Kula pun Demang Pengeluaran. Lho. Janaka Wonten dawuh jenenge Demang Pengeluaran. Bagongan jenenge Demang Pengeluaran. Wes tekor kuwi. Ora ana pemasukan babar blas.
Demang Pengeluaran dasar kepara saestu sinuwun panjenengan sinten Prabu Kresna? Weh lah ta. Ngerti karo aku to? Ngertos. Menawi kalian kula tartuntu mboten ngertos. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Karo aku sing ora ngerti ya, Kang. Mbok menawa sing irunge kaya plentrong bolam. Jenenge mesti gareng. Sing matane kaya ceplok andhok mesti Bagong. Ngawur lho. Sapa? Bambang. Bambang ora. Pengeluaran wonten dawuh. Kepasang Yogya katujuh inginu dinaku prapta ning mapan kene. Tak sawang nadyan kowe iki wong lumrah nanging sumunar cahyamu inggih. Aku njaluk tulung-tulungono ya. Perkawisipun perkarane mengko gampang ning sing baku aku duwe pusaka. Arane Pustaka Jamus Lima Sada digawa karo jenenge Dewa Kahana. Mongko wonge ampuh banget. Nek kowe iso ngrebut pusaka mau, kowe tak paringi bebungah. Mboten, kula nglampahi lelabuhan menika mboten ngantu-antu bebingah. Ning bakal tak paringi. Cobi bebingahipun menapa? Aku kuwi duwe abdi jenenge Petruk. Mati ya, Reng. Mati wis jelas mati. Mengko nek kowe iso mati Dewa Kahana, bojone Petruk peken. Kabeh peken, omahe Petruk peken. Ya ciker. Ketoke padha-padha ampuhe. Sago ora sagah, lenggah ingkang sekeca sini. Prabu kok gumujeng menika sinten? Ceniningan ora. Nyuwun pangapunten. Menapa inggih? Edanane. Kok saged wujud kados mekaten. Lah aku ya ora ngerti, mula aku ora mau kandha kaya ngono mau ning nggogroke atine. Nggih. Dados menika niku. Iya kae mau ki. Oh. Iya. Sinten Tandara? Kuping mundi. Iki glao. Kuping karo ndas kok meh padha. Mosor. Wah, mosok kok mosor. Tenane? Tenan. Weh, setan tenan kok. Jebul niku niku? Arep dikandhani kok balik. Sing tak bisiki bokong. Oh, bokong lanang nggo apa? Hehe, njaluk ngerti ra? Urung. Iki tak kandhani kok malah ngandhani ora. Asline ya tenan kok. Weh, lah kepal didelok ya, Rek, ya. Gugu karepe dhewe. Manus maning jajanganku ing lembut Pustaka Jamus Lima Sada. Sarana alus. Aku ya luwih alus tinimbang kowe, Dewa Kahana. Penemban. Kula menika ngantos bingung. Bingung piye? Majeng perang mundur kawon lajeng nyuwun pambiyantu, majeng malih perang kawon mundur nyuwun pambiyantu. Mbok samenika ngaten kemawon. Pustaka Jamus Lima Sada kula suwun
Kula kinarya piandel mbingkas para Pandhawa tampanana nggirnya tampanana. Ayo kowe ngaku Digdaya ora bakal menang karo Bambang Pangluaran hoyakan leganing atiku. Wah, aku karepe lah kok cepet men. Mula niku nek temandang cekat-ceket tok. Yo, tak tampa Bambang Pangluaran tak tampa. Nggih. Ning mbok yo nek labu iki sisan dos pundi? Penditane pateni sisan. Oh, nggih, ngestokaken dawuh. Iki sing nyolong pusaka malinge iki kowe. Aku mung ngrebut pusaka sing maling kowe mati dene kaya ajang iki. Wah, ayah. Oh, darwe. Oh, wah. Ayo amo. Syukur nek kowe ijik urip. Lho iki sapa kok ngerti-ngerti muni ijik urip, ijik urip. Urip bae wong lengane isih. Omongane iki kok kaya omongan sing aku wis hafal. Senengane mentake omongan wigati. Iki nek ora kowe tange kelakone. Ayo, aku sapa? Aku sapa? Aku sapa dupak raimu mudhar. Kowe Petruk lho kok. Acana. Kowe kena nenggala kok ora apa-apa. Kula ya ora ngerti, Pak. Piye pustaka Jawa Sada diasta sinuwun Kresna. Wis bali, mpun. Lah kok kowe tiba saka Dirgantara didamu. Kowe gelut ro bakul trompet. Wah. Enak omong ya. Gelut karo sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada jenenge Dewa Kahana. Wah. Nandi wonge? Kono gleleng banget, Pak. Minggak trajange dhewe. Iki sapa weruh aku kok malah guyu terus dingonak-ngonakke. Panjen pinter tenan. Lemu golek sandangan endi? Lemu nyewa nendi? Oh, apa dumeh cedhak Matahari Mall. Kowe mau ngidul rono terus tuku, ha? Iki sapa? Ora usah dadak takon-takon. Iki sapa? Aku Semar. Kowe pangling karo aku apa piye? Hop! Wah! Oh! Oh! Larak tenan. Nyuwun mangapunten, Kakang. Kula namung kepengin madosaken tedhakipun baju barat. Apa kudu Pandhawa? Bocah Sukerta iki pirang-pirang. Apa kudu Pandhawa? Mboten, nanging pengaremanipun baju barat menika para Pandhawa. Wah, panjen wis setan.
Ayo bali. Ayo bali. Wadya balamu jak bali, sing lempoh digendong, sing picak dituntun, sing bisu dijawil. Ganggu gawe pamulangan kene aja takon dosa mungsuhe Semar. Kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Kanjeng Ibu sampun wujud kados mekaten. Dewa Srani aja mbok bacotake, Dewa Srani sing tunggu tanah Jawa wis ngamuk punggung Kyai Semar Badranaya Baliya mangane kewirangan Dewa Srani. Dawuh apa ingkang dadi gayuhanmu Pandhawa bakal njangkung sarta ngestu padha. Iya Kakang Semar semono uga aku bakal rumajang kersaning Kyai Semar. Namung pengin mujudaken kawontenan ingkang tentrem, rukun, manunggal, tetunggalan. Sampun ngantos wonten ingkang wantun misah-misahaken negari Ngamarta. Sabab sampun manunggal dados tunggal. Iya, Kyai Semar. Purnaning gati sampun paripurna wit Purwamadi lan pusananipun. Kula namung mugi-mugi sedaya ingkang lenggah wonten ing mriki pinaringana karaharjan katentreman lan sempulur saged netesaken para pinter ingkang sakmangke saged kinarya cagak tuwaking negari lan sakmangke saged kinarya panutan dhateng sedaya kemawon. Iya, Kyai Semar. Sura Sudra Jayengkang Rat suh berastut kaping ulah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih sekali merdika tetep merdika Ndara.